dangu kula mboten kepanggih panjenengan. Nggih, menika suwi Mas. Nggih, kepanggih wonten dalemipun Pak Kuswanto. Pak Kuswanto. Iki nanggap percil wis mbuh bolak-balik. Nggih, Mas. Aku lek ditanggap mendina malah sedih le. Lho nyapa kok sedih? Mesti somben anak ping gratisan. Aku wis repot ya. Itu suatu wujud kita profesional. Jadi 10 kali nanggap 1 kali gratis. Iya, awakmu ra apa-apa. Koncone lho melur ndase. Tapi luar biasa. Nggih. Ringgit itu di Kediri. Iya. Penonton ibu-ibu tengah jeng menika. Masya Allah luar biasa. Iki jane iki koyok pengajian lho siswi. Lah kok iso? Lah iki ibu-ibu padha kudungan. Lho Mas, lah sing sisih kene Mas, pirsanono. Ya ampun. Oh. Masalah. Yo, kowe malah mulai ngati-ngati lho gurem tok kowe kok. Lah aku ning ngandinge gula apa tebu lho Le. Tebu apa kewane gurem? Tebu iki kewane sing ning kono kuwi sing nunggoni kuwi dulurmu tok. Apa? Kodhok. Lah iki apa kok yen nyapa kodhok renek kodhok lapas rendeng lah ngene iki renek kodhok. Jare sapa? Lah iku mulo lagi kelebon ae iki apa iki? Iku bapake percil mlebu. Ya ora apa-apa. Pripun Mak Cange acara menika luar biasa lho mboten? Wah, dan sangat luar biasa. Acarane napa jenengan terus napa mboten? Setahu saya malam hari ini tuh apa ya merakyatkan seduluran lah, bekerja sama dengan Dinas Pariwisata. Dinas Pariwisata kepengen nyengkuyung seniman lokal. Lah, benjangan dirawuhne mriki supaya seniman lokal semakin punya power. Amin. Mboten kados kula mawon, kula nggih seniman lokal aslinipun. Ora nek teko lokal ra mungkin iso munggah. Kabeh wong iki teko cilik Cange, ora enek wong iso langsung teko dhuwur. Contone kaya Pak Kuswanto. Pak Kuswanto. Sampai mbiyen sampai saiki awake cilik kae. Kena angin mubit-mubit. Lah pancen pawakane ngono kuwi kok, Mas. Kuwi ora beda karo awakmu lho, kawit biyen nganti saiki kok tetep percil, kapan dadi kodhok kintel. Lah masamu aku dadi kodhok wis ra payu. Payune jeneng percil koe. Mangula kuwi aja ngremehne jeneng kewan kowe. Lho jeneng kewan apa to? Biyen nuwun sewu Mas Wan. Biyen iki jenengku Deni Afriandi. Ora nek sing kenal. Lah terus kan bapakku jenenge Bangka. Iya. Sampeyan diomongi ora percaya. Bapake niku Bangka, celukane Bangka. Bapakku celukane Bangka. Lah aku diwadani jeneng Percil. Dene jenenge Percil, kula alhamdulillah diparingi kondang. Dadi aja ngremehne jeneng kewan. Rezekane ya Mas jeneng kewan kuwi. Dadi aku jeneng Percil. Kondang. Kaya aku ngene iki ben kondang. Umpamane kancane Percil ya ndandake adike cebong lah le kowe le. Oh berarti ora masalah buntut tok tanpa ora apa-apa, sementing jenenge nyampur. Dadi ben iso kondang kaya Mas Wawan ngene iki. Berarti keluarga satwa. Ya satwa. Pokoknya sampean Mas Wawan. Nggih. Mane Mas Wawan jenenge sapa Wawan Tekek apa sapa? Nganu Sugeng Dalu. Pak Tekek. Enak lho. Ora masalah aku. Lah gelem ora masalah. Wong jenenge wadanan, yang penting aja sok nesu. Wong nesuan iku mboten apik, lagi ngoten ta? Diomongne sithik gampang nesu. Contohnya kaya ibu-ibu lho di depan itu lho. Itu luar biasa, itu gerbang bapak-bapak ini ngarep kuwi masamu. Wong lanang mingkem kelakep perkara wong wedok bengok sak kecap. Kok iso kuwi lho wong lanang lho ning sampean ngene iki. Sampean nyambut gawe dige sapa? Ge ibuke, ge anake. Ge anak to. Ge keluarga. Sing nyekel pertama duwe sapa? Ibuke. Sampean kene kabeh. Ya ora. Lho. Sampean kene piro? Lho. Jujur lho. Ketok dalan ki ra jujur. Jujur. Ya. Asik. Duwe kabeh ki mbok kene bojomu apa ora? Ya. Umpama entuk kaya kira-kira 10 juta lah. Jenengan wenehke piro? Kabeh 10 juta niku nggih. 1.200.000. Le, sik to. Manuta dalang iki konsepe wis to, setahun pegatan. Ora iso. Lah sampean ki yo contoh kaya aku lho, Pak. Umpamane gedene aku dikek 10 juta, bojoku tak kei 100. Lah ya 9 juta 900 tak dolan karo iki. Lah, aku kan kanca. Ngono kuwi kok jare wong lanang. Mangsamu karena apa? Wanita itu luar biasa. Selalu di depan. Sebabnya apa ya Pak wanita kok selalu di depan kuwi? Turunane Hawa. Hawa. Hubungane apa? Hawa sing anu Adam jejak cerita lho. Hawa kuwi lho. Lah, kekasihnya tak lagi yang sama itu. Bener toh? Heeh. Iya to dalange. Kuwi gak lagu to, Pak? Lagu. Lah ya ora apa-apa lho, tapi tenan lho Pak, nuwun sewu lho. Wong wedok turunane Hawa. Hawa kuwi mangap apa mingkem? Hawa mangap. Mangap berarti wong wedok iki mesti kecapane akeh.
mangap hawa. Dadi akeh omonge wong wedok iki. Cerewet wong wedok, tapi lak wong lanang turunane nadi Adam. Adam ki mingkem. Wong lanang lak diseneni bojone mung meneng ae, akhire stroke iki wong lanang. Iya, pancen yo ngono kuwi. Lah iya ta, masa yo mengenaskan hebat kaya apa lah digetak bojone dadak. Wes. Mulane nek sing delok wayang barang iki wong wedok-wedok done ngarep, sing lanang aku ngerti. Ning ndi? Jaga montor. Ya ayo kowe yo rono lho. Lah iya. Lah contone ning jero mau, wong lanang karo wedok sing foto sing akeh sapa? Ibu-ibu. Wedok. Tapi nggih mboten masalah. Karena tidak ada ibu, tidak mungkin ada kita. Ada kita. Berarti sing penting lanang apa wong wedok? Sing penting wong wedok. Ya wong lanang. Lah wong wedok ra dintup ya ora iso meteng. Kuwi lho. Bocah iki. Saiki nak wong lanang duwe entut tapi ora enek sing nadai ya padha ae. Alah cepete lawang lho, Bro. Mede wong lanang ora kakek nakal. Tapi kan tetep menang wong wedok, Pak. Loh, wong wedok ki rasa-rasa. Iyalah. Heeh. Rasa ndi? Lho rasa bendina sing nyandak gawean ki wong wedok-wedok lho. Isu umbah-umbah, awan isah-isah, engko rodok sore ngeterke bocah sekolah, engko terus bengi dikon uah-uah, mlumah, terus sik. Kuwi lho wong wedok apa? Kuwi masalah. Wong wedok kuwi kaya ngono kuwi. Tanggung jawab. Sampe kuwi jane bojomu apa babu iki? Kok kabeh wong wedok lho Mas. Lah yo karena itu. Ya bojone iki kok ora tek. Aduh. Nyapa? Kulite awireng, Bos. Omong nih masyarakat nih bojoku kulite awayu. Nyapa kok awireng? Kulite ireng lah kok ditukane skincare rega murah. Terus? Loh, murah piye? Rega 45 mosok murah. Kuwi skincare pondot. 45 skincare kocok iki. Saiki skincare mbahku, wedake mbahku ki regane 2.500. Pipa nomor 4. Aduh lek wis yo enek bakule to Mas. Oh iya jane bakule. Wis enek. Wah duwe somamu mesti. Loh, omahku kuwi nganu, Pak. Apik, Pak. Apik piye maksudmu ki desa lho? Oh, duwe iso. Lah apa lah apik? Omahku jeru. Loh, wis jeru omahmu jeru. Saking jerone dadi jeweru. Dadi kowe iki omahmu mlebu. Plosok. Tapi lak nuwun sewu ke kandelane lare niki. Niki kan kali kula pun ada sekitar 2 tahun ya, Le. 2 tahun niki. Alhamdulillah. Kula mancane ndek. Kemantel. Iya, Mas. Iya. Kalau wengi kemantel apa wong bayaranku ping 6 urung mbok bayar ngono. Jere titip. Titip apa ping 6 lho. Lah jaremu titip. Lah ngono nek tak jaluk adek gusek tem gusek ngono. Lah jaremu titip tem. Titip ping 6. Lho, iki engko 7 kingko. Lah iki kok gak cetone iki kanca dhewe Pak kusi kancaku pelek iki tenan iki dewan satu-satunya dewan Kediri sing pinter ngenyang dagelan ya sitok-tok iki ya tenan alah aku sampe saiki ra iso ngomong Pak kula niku saniki sak menten ora mungkin iso ngomong ngono ora iso mesti ning omah mesti mbok anggap dulur dhewe ya ora jane lah jarene iki lho kancamu dhewe ya dulurku dadi aku ki omahe sampe apal toilete sebelah kono krane mati aku sering rono kok berarti apal jedinge ning kono toilete ning kono engko liwati awake dhewe mburi kono serut rono kuwi engko lamar lek ngamplopi aku ning pojok kono terus ngomong Mas ampun kapok ngono mesti ngono kuwi tapi ora apa-apa serane aku ki dumulur awake dhewe kudu gelem dulur ning dulur paham ora kowe itu termasuk budaya lagi ngoten kados ngeten iki wis ora usah mikir duit sing dipikir Pak Kuswanto lah ben dipikir beliau kita itu lho iya toh sing penting kita itu kerja meningkatkan kebudayaan itu gimana paham ora kowe cara gegere awakmu dagelan ngene iki aja ngremene dagelan dalang aja ngremene dalang ki luar biasa le delok sing ning ngarep dhewe iki pimpinan mimpin bocah sakmene mbiyane urung musik urung gamelan urung sakmene mbiyane itu yang pemimpin siapa beliau pemimpin apa wong kaya wong gendeng iki piye iki bocah iki kok iso wong gendeng itu matamu sik dalang saiki penggaweane apa ngomong kawit jam pira mau oh iya jarene Pak Purnomo lak ngomong dhewe gendeng ya lah iya ngomong dhewe disaur-sauri dhewe lho Pak nuwun sewu Pak piye jenengan wau minggah jam pinten jam 8 iya kali sinten wau iya dhewe no teng mriki ngomong dhewe iya wis suwi le oh bener Pak Pur le sik ngapunten Pak jenengan penate mlebet pasar pekan yo wis oh angel tambenane Pak piye setelah saya riset di mana-mana ora ning Blitar ora ning Kediri ora ning Tulungagung aku kepethuk wong edan ping pira ae Pak kuwi tak takoni mesti jawabane kok padha mosok Pak
sampean jenenge sapa? Ora. Menesu gampang Lah nesu. sampean nek kene lha apa? Ora. Aku lagi iki mau takok alamat daleme Pak Kuswanto iki. Daleme Pak Kuswanto kuwi pundi? Ora. Masa ngono? Lah sampean teng mriki lah napa? Ora. Lah kok teng mriki nego sinten? Ora. Oh, Lokasi wayangan ora. Gendeng. Jebulane wong edan kuwi angger ditakoni jawabane mesti ora. Oh. Awakmu ngerti? Ora. Oh iya. Anu ngapunten wis teko kene. Rene. Nganu kuwi apa dulurmu ta, Pak? Heeh. Loh, dulurmu edan? Heeh. Ora. Ora. Oh, bapakmu kuwi? Ora. Adimu? Adimu ora? Jujur lho. Ora. Kok wis teko kene iki? Sampean kenal? Piye? Kenal. Ora. Oh, iki tuh lagi. Loh. Kowe emang teko apa ngono rene iki teko apa? Ben, tak sambung-sambungnya ben kabeh guwendeng. Kula wau kan nganu, kepethuk wong edan. Ya, ya. Wong edan kuwi ora ning Blitar, ora ning Kediri, ora ning Tulungagung kuwi Ya. nek ditakoni jawabane padha, Ya. jawabane ora. Oke. Teng perapatan jenengan wong ngertos? Ngertas. Loh, tenan ora? Jujur, ngertos napa mboten? Roh ora? Sing di perapatan to? Nggih, wong edan. Ora roh aku. Loh, ya padha. Roh ora? Ora. Lah niku dulure sampean ora? Ora. Oh ya wis. Gendeng nemen kae le mulai jam 8 omong-omong dhewe aku lho sik. Sik to. Lek muni ora, lah apanya aku ora roh e. Lah nggih, ngertos apa ora? Lah awakmu apa ngerti? Ngerti aku sing tak. Berarti kancamu sing gendeng. Ngece wong kuwi. Jawabane ora lho. Moh. Moh. Kaya kowe jawab ora. Moh. Jangkrik tenan duwale sangel. Batang. Tak nyanyi, tak nyanyi. Nyanyi apa? Nyanyi. Ben seneng. Apa iso nyanyi, Ibu-ibu lho, ibu-ibu lho ben seneng. Nyanyi. Awakmu apa iso nyanyi? La ya pinter to lele. Nyanyi nadane. Nadane apa? Kuncine apa? Kuncine apa? Sembarang. Adik, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kowe milih sing ndi, Tem? Hah? Kowe milih sing ndi? Nah, aku jelas. Lho, milih sing pundi? Ela. Sing Aku wis kenal kok karo Ela. Elah sapa? Anu, nggih to. Ela. Elah lo ya. Heeh. Coba. Sing ndi? Sing nomor 2 lho. Kusangkakan panas berpanjangan. Bukan kainan denganmu. Bukan. Mbak, iki lak nyanyi. Oslo. Ya jangan. Masa joget ngono kuwi, Pak? Ini tak warai. Bareng gandengan iku lho ketok gak Ini, kuwates ngono lho. Tak warai. Sing lanang kaya tekek, sing wedok kaya widodari. Carane kok triplek ngono ngomongane kancane kok tekek. Ora apa-apa triplek kena nggo aling-aling kok. Di mana tekek itu kena ge apa? Mbok badok. Otok. Adik, coba namanya siapa dulu? Biar AA kenal. AA. Iya. Nak nyelok awakmu apa? AA. Nak awakmu dudu AA. Apa? AA. Aku itu sapi tank. Ojo ngarani Sapi teng matamu sapi teng. syukur nesu, syukur Dalang sapi teng. syukur. Dalange nesu. Awakmu lho sing. Apa ada dalang nesu? Adik, Iya, Aa. Sapi teng Namanya- raup nih kowe. namanya siapa, Dek? Naila. Naila. Ya. Asli rumahnya dari mana? Dari Blitar. Oh, Blitar. Blitarnya mana? Betul, Kademangan. Kademangan. Oke, kesukaan makanan apa, Dek? Tekek. Tekek. Aku mau juga tepi. Kuwi lho, dalange Sing makan. rada gedhe neh ngono kae lho. Nyambe. Ya. Bener Bocah sama. wedok senengane nyambek lho, mbadok wong lanang tenan bocah iki. Ojo mbok padu, Pak. Wong wedok seneng nyambik sebabe apa kok Dek iki seneng nyambik? Sebabe? Nyawang wajahmu ku kelihat terngiang-ngiang nyambik. Oh, gitu ya, enggak Iya. masalah, enggak masalah. Mentolo tak taleni terus Lah ya. Oh, mbok mulai. Bondo mburi ngono. Mbok taleni. Diseset. Terus mbok coba seset sing terus kayakku mbok dusi aku. Ora. Lah paling mikirmu ngono. Nyambik lek didusi ora enak. Lah paling kok mbok gendong, mbok tak ngene plek terus didusi diusuk-usuk. Ora. Apal aku. Modelmu wong wedok ayune kaya ngene kok seneng karo awakmu kuwi nek awakmu ra duwe sapi Brahma Songo kuwi ora mungkin. Lho nyapa? Ya ben to. Ya terserah aku to lele. Lho wajahku kok lho dene wong kene lho mau aku mlaku. Ya ampun percil ganteng. Ngopo enek percil Tek ora percil. Percil ganteng napa elek? elek. Lho, elek. Masa ngomong sapa to mas aku ning kono. Dunia jali. Lah jare sapa? Ora tenan mau Jajal balen. Sing buka kono sapa? Percil ganteng napa elek? Elek. Ya toh? Ya ora, ping pindho wis elek terus lho. Piye? Lah kan sing ngarep to, Pak. Lah sing kene kan urung mbok Ya, takoni. iki lho kancaku, Pak. Iki kancaku Iya. tenan. Aku
aku mau liwat kene to. Aku mliper-mliper ini. Iya. Percel gandeng. Iya. Takonono. Percel gandeng napa elek? Elek. Ya ora. Piye? Wis to, elek tetep elek aku. Lah elek kok iso sombong. Ben sombong dhisik ora apa sae. Nada coba. Wong kene kuwi wis ngerti, nak petuk percil mesti bathuke no, Nong. lambene jeber, irunge nyepok. Por. Ya ben ra apa-apa nyepor karepmu ra karepmu ngono maksud. Sementing bojoku putih ora ilang. Sesuk bojoku arep tak gamping. Iki blentong-blentong marang kulite. Coba. Kusangkakan apa nas berpanjangan. Tenang berkau. Piye ta? Iki sindan iki klepe mati sisih ketoke. Ya nyapa Kan kok. kudune awakmu. Sindan kok gawe kelep. Kudune nyontoni sik ya Mas Nyontoni. yo. Piye? Lah, ya langsung ngono lho. diobah. Lah. Jajal piye Oke, piye? kalau laki wanita itu juga gini, Pak. Ayo coba. Bukan sekejap. Ayo tung gentak tung. Bukan sekejap denganmu. Bukan mainan hasratku. Engkau pun tahu. Berarti pas Oslo kuwi ya. Iya no. Wis to manut aku penak-penak. Kusangkakan. Ayo, alon-alon. Tanganmu ndi to? Tanganmu ndi? Tanganmu lho. Tanganmu lho kok iso. Kudune ngene lho, Mbak. Lah dadi iki kan ngene. Alah. Nyapa? Nyapa to? Sewodok dilosor aku. Ayo ada. Kusangkakan apa nas berpanjangan. Oke. Senang benar kau ucapkan, kau anggap itu suratan. Sedikit dia wajahmu. Wes, niki saya bos. Sip. Nyanyi ya, Nduk. Iya, Pak. Nyanyi. Karo AA ya. Alah. Ya AA lho, Bos. Karo AA. Percil. Aku mau nyelok. Lah iki lho delengen lho, aku mau nyelok AA. Wes kowe nyanyi karo Batang kuwi lho. Pak Batang piye to? Ya kowe karo kowe iki lho. Raden Mas. Sapa? Surya Widagdo. Iki lakon winganane. Ayo nyanyi apa kowe duet apa duet? Sing enak. Coba. Manut. Nadane apa? Pakai nada apa? Nadane anyang-anyang, Mas. Ayang. Ayang iso. Lah yo lagu sing kuwi lho, romantis to, Pak. Iya. Do dewa ning asmara kuatno atika. Lah piye ta? Nembang ora ngono kuwi. Apa nembang merem ditinggal wedokmu mlayu ilang lho. Lah aku cek aku kan masih suci lho, Pak. Suci diengkolmu. Aku gong pernah kedemok karo wong wedok. Ini nadane FF coba FF. Wong ayu tresna mungkin narya tamba susah jroning batenku. Bagus antep narasa atimu tresnaku tunas jroning. Nyapo? Sing nyanyi iki lho. Lah kono ta? Nyapo kok. Lah awakmu mau pas Payak suarane kok awakmu pas wong ayu matamu nyawang aku kok. ora. Piye to Mas? Wae sampean iki mana ngalon-alon kono lho. Kok ya tekan kene iki Kowe iso berarti suara wedok iso. Lah iso. Umpamane iki dadi wit. Heeh. Awake dhewe India. Umpama wit. Oke. Umpama iki dadi dekorasine. Oh, Oke. kowe meneng wae wong dadi wit to. Nyilih delok ya. Padahal Siap. Gile, sini Wit tak dadene wit. wit kuwi gak entuk obah-obah nganu gak entuk guyu. Ngene lho, ngene lho. Wit kuwi tengok-tengok. Ah, ceritane India gak oleh guyu, lah guyu disayang karo kuwi kok. Alah. Engko nek guyu tak. Kowe wedoke aku lanange ya. Hah? Kowe wedoke ya. Aku wedoke. Wedoke. Oke. Saiba. Oke kakak. Adane oke. Aja. Ya bener. Oh Saiba. Gua aja guyu. Nganu. Wite iki mosok kena angin to, Pak? Lah ya kok iso wit hayu-hayupen to, Bas. Kowe meneng wae. Wes sik aku sik. Nadane Mas, ilang Mas. Ya kowe ngono, kowe dadi wit ora usah guyu lho, Nduk. Sayu. Ha. Oh Saiba. Oh
saeba. Wah, Zat. Oh saeba. Iki lho kok rumah saku biasa. Oh saeba. Meneng kowe ngono kuwi ora guyu kowe ora guyu. Oh sayangku. Oh sayangku. Oh sayangku. Ku cinta padamu. Sayang, uwitnya ini loh, bunganya di sini. Oyotnya di mana ya? Ini oyotnya. Oke sayang, kita lanjut. La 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 la. La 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 la. Oh sayangku, oh cintaku. Oh sayangku, ku cinta padamu. Aku tresno kowe, aku sayang kowe. Muga-muga wae gendang dirapekne. Kowe ya tak sayang, ojo sampe ilang. Tapi apa mungkin lanang rapi lanang. Ora mungkin, ora mungkin, ora mungkin, ora. Masa ayu ngene mbok kon dadi wit lho. Lha ora aku ngene-ngene. Lah kok Dek. Takon tapi suarane enak, Bos. Penak niki. Niki kersane duet kalih niku mau lho, Bos. Oke. Ya siap. Siap. Siap sih. Oke. Nyembang karo Nduk ya. Cayu. Nembang aku nanti ganti wit. Engko aku dadi wit kowe mlebut-mlebutane ngene ya. Umpama awakmu dadi wit, aku dadi kucing. Lah nyapa? Bener lak cwakar iki. Ngawur men aku nyapa kowe dadi kucing.